Sing mandel apa? Mandel. Ya. Apa mandel aku? Aku. Weh. Weh kabeh iki mandel janjak aku terus weh. Tenane. Nek aku ora mandel lho, sumpah lho. Sumpah weh. Ora, aku gak mandel. Sing mandel kowe. Sing mandel sapa? Kowe. Ora ngarang. Atam ngono. Ora gak aku ece. Lho loro. Kowe to. Sing mandel aku. Ini. Kok mandel kok? Yo. Lah yo nek. Ini mandel apa? Salah sabun perengan kena istri tikus ini. Pas apa? Ora tikus. Iya, strong. Boy. Kan. Awas. Ini ora gelem ngaku kok. Kowe mandal aku. Gak sing mandal sapa? Rasane kakete. Sing kakete sapa? Kowe kene. Ani. Kok gak level nek karo kowe. Karo aku. Kok betul separo. Sabun salah. Terus tenan. Ayo karang ora sih. Manis ora. Ora wani karaku ki. Ora wani karaku. Iya. Wani karaku. Ora wani ka? Ora wani. Aku dia panukan saku. Emang dia panukan saku? Kokok. Masa dikokok? Tai boy. Iki apa iki? Iki. Kowe nek wani aja caci cilik. Iki lho sing tuwale. Gegeden nek karo kowe. Gegeden piye? Kowe bodhi kok. Emang temen jaya lek kedi ngono. Alah bocah awake yo ning TikTok ya iku. Jeneng kedi to, Mas? Ora. Lah sapa? Man. Ya. Tak tahu.
koyo kowe patake. Weh, koyo Petromak. Kok ngene? Dene kancaku. Kok yo ya itu terus. Ayo satu sini. Oke. Oke, satu. Satu. Lanjutkan ini. Panas ponci. Tanggap tenek kalau kelapa. Masa mau anak kayak ini? Cicing, halo, halo. Kowe apa kene? Aku bang kowe. Lu kowe mau wis bar ngono kok? Aku bar wis. Urung ngono. Lu kowe mang urung satu. Urung. Ya Allah. Ora ora ngomong. Lah kowe sik. Tak hitungi salah siji nek aja salah sito. Ya. Siji. Nek ganti nek kowe. Halo. Halo. Aku tak kowe. Lu jare kowe. Aku lah kowe kowe. Lu kowe. Kowe. Yo. Kok ngono kowe? Ya. Kowe kok ngono? Ngono. Kowe sae. Yo. Ano satu di sisi. Contoh, Le. Ayo, contoh, Le. Iya.
cengnya. Matune pintu ngarep. Sing ganteng ya, Ben. Ora secenge brosot ora iki sebagai nenek. Iya. Sing sakit tunggu kowe. Tunggu. Wes seket. Ayo. Oh, kowe budek ah. Wes seket pisan. Kowe budek. Wes seket pisan. Wes seket ade. Balik Mas. Lu kok nanya kok? Sing ganteng nek iki. Oke. Iya. Tunggu. Budek ora. Ora sekarang potong. Tekene. Kowe iki ora iso ngomong. Ayo ora pisan to iku wis ngoyo. Ayo potong iso. Heh? Potong iso. Contoh ini. Contoh. Ya kataku. Bi. Anu ora. Kira-kira sembuh. Yo panjang. Banyak ngomong. Sini wah. Lah piro? 120 iki. Kowe tak dono. Bojone iki jam sate. Ya. Tak dono sate. Ya, sate biawak. Lah. Dadi dhewe sampe dadi siluman biawak. Lah. Sangar ya bojoku. Wis sangar ya. Jangan biawak. Bos. Jangan sangar ya, Min. Sangar. Ki lak ura-ura. Go sangar opo? Apa? Jenenge Tuti. Apa sanane Tuti? Tuti Wijayasi. Ya. Tapi ono maksude lho, Be. Untune metu sithik. Lah, nenek iki lho.
Yen kowe bisa kembali aku sempat sama aku. Aku ora bakal kembali ke istanamu. Lah piye? Aku bakal ngojo ngomu dengan ini. Bagus kowe. Ayo. Nemtoke bakat kene. Ayo. Ayo, Maju wong jangan tak diumur.
Ya Allah, ya Allah. Aduh. Rasa no awak iro bunyi juga. Apa ya? Ya kok iso Suraya iki piye? Kaya benar suka mari suka bunyi iki kok iso padha Suraya. Aku ora kene. Aku betul kok undur-undur ana celenge sitok. Aku dudu celeng aku. Aku dudu celeng. Ya apa? Aku ki yo wong. Iki ngene ta kanca. Awak dhewe bengi iki suka pari suka bareng warga dukung aku. Acarane opo? Ya apa? Sedekah bumi. Sedekah bumi. Aku ya seneng padha ae kok. Bengi iki aku dikek mangan sak warege. Sarwono sembarang ora kabeh. Aku ngajak gunggung ketemu bareng. Ya iya. Ini ya. Ayo do bareng-bareng ra